bela dalang. Yai Prabu. Keneng apa samengko Yai Prabu Duryudana ngendika kaya mangkono gawe kogel kang eyang ing Talkanda Yai. Mongko piye? Penemban Talkanda kuwi ora ana sing nalingsir tuture ana Pasrakan Agung Negara Ngastina iki. Cetha Ngastina gene wong Duraka. Ngastina gone wong Duraka. Duraka ya ben ora ya ben. Lole, ora salola-lole. Ya cekane iki. Lola-lole gawa ngalor ngidul Sramanti. Yai Prabu. Yo. Yen ngono Yai Prabu Duryudana ora melu apa sing dadi pangendikane Kang Hyang? Ora dadi ngopo? Sapa-sapa sing gawe utawa mateni Kanjeng Hyang Wiyasa ya dudu sapa-sapa tandinge tak enteni ana pertapan Sabtarga. Tandinge dudu sapa-sapa? Ora nolih kejaba mung Nalendra Mantura Prabu Baladewa bantenge tanah Jawa.